Prabu rasa guneman sing akeh-akeh. Aku wis ngerti, kowe mundur kowe kalah. Iya. Prabu Lukadenta nyatanipun digdaya mila mboten aneh menawi piyambakipun wantun sumbar wonten negari Ngamarta. Wonten negari Ndrawati kula sumanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Aku ora iso kandha karo kowe to. Kowe iki senengane wonge gumedhe. Senengane wonge kepengin neng arep. Nalika aku mlayu ngoyak karo playune Lukadenta. Aku mbok cegat ning dalan. Koko Prabu, kula ati lenggah prayogi Lukadenta kula kembake mejahi. Nalika semono aku meper marang mubal babaning Karepsana. Ning entek-entekane piye? Entek-entekane piye aku tak takon? Iya. Kowe ora ngrampungi gawe. Senopati Ndrawati sing jeneng Senyaki ora ngrampungi gawe mungsuh Lukadenta wae kalah. Iya kula nyuwun pangapunten. Sesuk meneh ora usah dadak gumedhe. Mila trajane Dewata Pedi. Prabu Baladewa dasar Waryata. Kowe sing tak andeni wis ketok. Bola wis ketok. Arep ngopo? Baladewa wis ketok ning ngarepamu arep ngopo? Nuhune marang sayembara ingkang mbok ucapake ning jroning datul negari Ndrawati. Sapa sing cilik gedhe iso ngulung kadidaning Baladewa. Menang boyong Sekar Wijaya Kusuma. Bagus, bagus kowe wong kendel. Najan kowe ijen tanpa ruang. Najan kowe ora nggawa wadyabala nang kowe wani nanteng marang Natamantra Prabu Baladewa. Kowe wani ngleboni sayembara Natamantra Prabu Baladewa. Ayo, ning ngene ditemtoke. Kowe apa aku sing tengane mati? Kene marganing pati. Ayo, gak cocok. Kowe yang cakep kowe keparat. Wah. Ah, mati. Ayo, mato sastra Ndrawati. Jaluk lagi para piye kowe. Ardi, Ardi. Boten tong pundi. Ayo Mengo. Mengo. Nggih. Apa kowe sing jenenge Togok? Iya. Apa kowe sing jenenge Togok? Nggih, leres. Kok sampean mrisa? Ujare wong akeh boten nyebutake Togok iki